bar limbukan meni langsung mulih terus. Oh, ngono. Ning untuk awake dhewe dan Dwijalaras Indonesia, dhek gelem nganti rampunge gara-gara. Ini adalah hal yang sangat luar biasa katresnane Niken Salindri nyang kanca-kanca Dwijalaras Indonesia. Kaya ngono ya, kaya ngono. Ketemu neh karo Niken kapan? Jane tanggal 29 ning Niken ra iso. Oh, Niken ra iso. 29, heeh. Terus diundur tanggal 30 terus. Wah iya ya. Terus mengko ketemu Niken meneh tanggal 9 Desember. Wah iya ana ning Kediri. Heeh, ning Kediri. Ya. Yo Nduk Ken. Selamat pagi Cahayu. Pagi, Pak. Wis ngantuk apa? Dereng. Oh, dereng. Sajake karo ibumu ngerumpi ngomong ni apa?